Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat sedaya nggih Bapak Ibu nggih. Menika ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan sarangan kula sakonco karamitan Sekar Bima ingkang micil saking desa Jatiroto, Kecamatan Buayan, Kabupaten Kebumen ingkang dipun pangarsaning dening Ki Dalang Eko Suwaryo. Kaleres dalu menika katimbalan wonten ing desa yen boten lepat menika wonten desa Kebadongan. Leres nggih Bapak Ibu nggih. Tepuk tangan kagem desa Kebadongan ingkang luar biasa. Kecamatan Klirong, Kabupaten Kebumen. Wonten ing adicara inggih menika merdi desa kanthi panjurung donga mugi-mugi impuro madyasana adicara dalu menika saged andayani kula lan panjenengan sedaya dipun paringi panjang yuswanipun, murah rezekinipun lan ugi selamat dunia akhiratipun. Amin Allahumma amin. Ugi mugi-mugi kagem desa Kebadongan dados desa ingkang toto titi tentrem kemahri palo jinawi dados desa ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma amin. Ugi sungguh kula konjuk dateng Bapak Kepala Desa panjenenganipun Bapak Kades Marjuki sak jonjang perangkatipun sak pangapunten Marjuni nggih. Nyuwun pangapunten nggih Bapak Ibu nggih. Berarti mboten ngantuk niki Bapak Ibu. Panjenenganipun Bapak Kades Marjuni. Leres nggih. Sak jonjang perangkatipun sak lembaga desanipun ingkang tansah kawula cadhong barokahipun. Lan ugi jajaran Forkompicam Kecamatan Klirong kadosta menika Bapak Camat sak jajaranipun, Bapak Kapolsek sak anggotanipun, Bapak dan Ramil sak anggotanipun ingkang kawula dherekaken menggah aturanipun. Lan ugi ingkang tansah kula hormati kadosta menika panjenenganipun Bapak Sekdes Ahmad Nurholik. Lan ugi panjenenganipun Bapak Basuki minangka Ketua BPD. Lan ugi panjenenganipun Bapak Dian Eko Prasetyo minangka Kepala Dusun. Lan ugi mboten lepat menika para kepala desa sekecamatan Klirong ingkang tansah kula hormati. Mboten supe menika ugi segenap panitia ingkang tansah kula hormati. Lan ugi menika sampun kapiyarsa wonten langgamipun nyidam sari kalajengaken menika wonten beksan lenggeran katur kagem panjenenganipun Mbak Irma lan ugi Mbak Rini katuran jumeneng kanthi geningipun Sekar Gadung Banyumasan. Sumangga.
ati ngarep banyu kasekane sajan ora rasane wong marang gawe tempe katune ngenteni sipe sayur pancen lambayo pahit rasane kalamu wong alah lo tambal moto wong manis kamulane iwak cair kepokan erisen lengger kutu diuri-uri asik matune mong ngarang oleh menang renteng apa ngarang kinate bisa kongat katene wong nang omahe manur tua melati makar enggak wong gaman kukon wong tua wong manis kamulane sekare jatuh semaya Nuwun menika katur kagem Dek Irma kalian Derini sampun ngaturaken wonten beksan lenggeran kalajengaken menika sawanipun Mbak Kenti Wulandari.